Nah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro balik meneh bro channel Bro Andik Nur Prabowo. Jadi ceritane iki lha iki segone padha ra dipangan iki piye to? Hah? Gak, aku wis mangan ning mau. Iki jadi iki nganu, proses penyosrokan untuk bawang merah ya. Bawang merahnya disosrok ki wong-wong ndang diabu. Teng, ndang modot. Seleng. Ngono. Tapi ular ya gara-gara iki nyapa to kok iso unak-unuk iki nyemprot tegalan lor hari ini kok malah. Kan kudu sirat. Apa nih? Oke. Yo ora disirat disemprot kok. Nirat kok sore to. Ono kok sore iki soalnya bojoku ngejak golek tepo dadi ndang diciak hari ini ya pagi ngono. Iki ban iki jadi Yungko tak racikan sih. Cara aku arep ngedus Lea iki. Komeng dan tim, pokoknya komeng dan tim Kaplon ning ndi kaplon? Dan wis dadi kayak kucing kok baru leh konten ngalih. Sing sitok alasane makane manuk saiki sing sitok. Wetenge lara alasane. Kaplon. Ini oh banyune gak tuku iki Mas Di nek sirat. Gak tuku iki. Gak rembesan ngene wis kok. Tapi jakeh kok. Rembesan ngene padha ayo wis rembesan ngene wong gleb pari. Omonganmu meng. Yo. Ular iso goro-goro lo deloken. Loh, iki ular. Dah kalau obat ular jajal wani judul perang iki. Sok. Yo. Piye manggonamu aman, Bro? Aman mentole brio sak wajan-wajan lho. Bener Ruden iki brambange gedhok kok jek kerja. Ngene jan piye to? Ben ketok sregep kok. Wis oh yang menyamar, Bos. Lah iya. Wong jek kerja. Ngono dikira mo. Derane satru. Dirani jere gak amor. Kuwi ben Wong ketok kok- amor. Ora gak amor satru. Ya, kuwi lho, kira. Mosok Contone. enek Yo. Ya, oh gak gelem amor. Apa lek Gus rumah bare malah. Iki lontran-lontran lho kuwi dadi ada di fall. Komar pokoke. Di mana tuh? Isuk-isuk enak ya. Nek soalnya dik bengi gak begadang, dadi tangi isuk wis seger ngono. Nek begadang iki lah. Lemas ngentruk. Iki bar diisi apa piye to? Gak. Bar diisi tanggane. Iki full tank. Angke kuwadung jam 5 putih selange. Ndi? Nek banyune bajiran. Gak ngono yo Kak. Selange apa gorene? Ya, lep lho, iso entek siber 2 jam, diesel entek 3 liter kuwi lho. Tanduran kurang bau. Tanduran kepek kok. Jan iki lho. Kayak diesel gasnya pol lho. Diesel iki bae dilebokno motor, bensine. Ora. Ngono. Dilep kuwi nganti amber kae. Ora dilep kok kate sirat kene. Gak usah disirat ya amberno ngono. Iki fungsine apa Mas Di ngene iki? Fungsine ya malik lemah ben kena panas. Ngono. Terus apa iki? Yo akare ben ganti selake kena. Oh, karo memutuskan akar iki. Wih utang blik memutuskan hubungan widul iki kok. Wong kok iso ngawur ya. Bener tau gua Kan hari bayarane 50 kok malih liwat kemang malih jadi 30. Kuwi aja. Iki kok rabu apa? NPK-nya apa? Yo sak karepmu. Nek enek abu kok. Kletong lek ade mujek lho kuwi Ora bu pedang kira apa. Rabuk kretong utuh-utuh piye ya? Manut iki. Mas karo sing duwe rabu ngono kuwi. Enggak. Manut. Manut. Ayo nyemprot ayo. Sik to, kok iso lagek. Regane beyo jis sabuk. Grower pira ana? 890. Ora iso dhewe kok, Bos. Lah lho. Aku tuku sing cilik kek.
400 ida ya. Lah wi lho. 400 ida sing 20 kilo. Ya bener. Katake 30.000. Nek pomane 50 kilone. Ayo gedek-gedek kowe. Lha ora pengen iritna ya pun karo set air abukmu gak sarnorno. Ngono. Kayak pari ku, Bos. Kon karo set apa? Kayak pari ya. Iku nek diore pisan. Diore pisan ya ben joget Ane tak tawon. Apa? Set tawon karo pon kita sip. Iki wis dadekno pi ora kaya kowe tratrit-tratrit tok. Apik tapi ora Mertitip gone tanggane tok. Ngerti tip tuku wae. kenapa ngiro rasane lho. Tak warkan. Ora warak. Masa tutul pisane metu sertu kok. Gredak. Iki urung kapko. Iki lemahe ben sing padet-padet ben iso ngungkat oyote sing top. Ngono aku kok wadete ning Tegalan Lor kudune disosro. Oyot-oyot iki ben Tapi wis tuwek. sing apa jenenge tuwek-tuwek iki ben iso ngenom nah. Ngono. Bisa berkembang. Berkembang iku. Iki teknik ulung sumi ya, Bos. Bar wi langsung engko ditabrak rabuk ngono. Abuk ki ben ning kene iki ben gak ngolah ngale. Ojo kula Langsung ketutup apa jenenge? Lemah. Ketutup lemah kinan. Ora ada omong. Weh. Sire mungkin sabda kula. Gadang ya wis. Ya wis, rata apa iki engko. Ular iso jutaan iki to. Ya. Iki jenenge Surabaya udan ya. Ke Jakarta kae banjir to malahan kok. Tingke. Tinggal. Eh. Iku rene lho. Lah ya ngono. Kene lho renek popo. Renek popo. Udanan kok. Nangis. Udan tangis ati. Ane iki to. Delok wong kerja. Ngluyur kok Suwanto lho. Nyemprot we. Kowe nyemprot. Gosek to. Kok iso Mar. Biasane jam 12. Semproti. Hingga aku robatnya jam 5 tak semprot to. yo cek bengi ra metu kok. Ini baras do tempe. Adol kacang bar. Tempe 5.000 adole pasti. Klejingan. Tepo adole 4.000. Wolak kok nggon Saripah 2.000. Gak payu ade bengi. Payu loro tok. Ya tanah bakul kentol. Bau aku lah no. Cuk. Apa? Siti. Mau baca ngendor sebentar engko. Wes pinter. Ki. Nganu air angel ning ngene air lagi lho. No. Ki meletak lho nganteke. Ya ora dilep ya karo leke. Dengi. Omonganmu meng. Piye to lek iki? Meletak jere dengi bar dilep lho. Ora dadi popo. Bar dilep ora dadi popo. Pedor. Kata-katane piye, Bos? Kata-katane tangisu. Tangisu. Oh, oke. Ngenamu gak mbok sosrok. Temben. Gak kurang penggane, Bos. Lho, ular tok lho. Dor. Gak dor. Tipet iki. Ulere akeh kok terus. Iki ana carane dilip bengi. Iki lho ular. Jam 2. Kono kambil, Bos. Kono kambil dibathok. Aku dhewe. Ular iso koyo ngene. Ben kowe renek kok. Kowe renek. Gak enak kok ndegleng. Saiki mau. Langane rasa pedot, pecah. Ndegleng. Den koman ndegleng, Den. Mikir tandurane piye iki engko panen apa ora ngono jere. Dek bosok nganu saiki mau wis. Ya guyu.
bensu terus sih lo. Ul- Ulere. Oh, ulere. Toh, wis sobat. Golekno tangan tap jari ngono, golekno wong dedok kowe kukut ngono. Akan jambange. Pendaku ora. Kingko tak nganu di si Megra piye ya ki? Sak senengmu. Karo Sagri Top. Mumpung cilik ular ya. Penting penembusnya yang apik. Ya penembus e. Speeder. Penembus. Speeder, Bos. Ayo nembus ning ndi? Speeder, Bos. 100.000, Bos. 100.000. AP Exer lho. Apik orane karek disemprot orane. Lah, Ah lah. nyemprot awan bedhos 21 wis turu kok disemprot. Lho ngenyek di pol we. Pol we dinyek meol. Ya sampe kok. Ndak apa ya terus kok biasane ngono kok sok. Saya ora kolakan kok. Ngenyek di pol we, Meng. Sukete resik ya sukete. Kendah di alita. Ora urung kok. Biasanya kok buka ini ki, Bos. Gak biasane. Oh. Lah ora dicahdak, Bos. Apa kena agil palsu kok tibake agil wis gak produksi. Aku tuku kuwi. Lah kok iso ki lho. Bajingan tere. Oh, aja ngono to. Apik enak isu nang sawah. Apik iki karek wonge mbok seteng sapa kok sok. Nek kowe Ya ora patek kok. Bisa kok. lupingnya ning dia. Lah wong iso degleng ning gubuk iki piye to? Sok pengen anu nyang. Kok iso koyo ngono to? Oh bro, wis bro, iki laporan hari ini ya ada pekerjaan di apa iki? Lahan ngono. Penyosrokan. Terima kasih sudah menonton vlogku. Kita tapi ulure goro-goro iki piye. Kono isor dhewe. Sehat-sehat semuanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.